ingkang minulya ing budi kauninga bilih panggihin risang pinanganten tumuli badhe kawiwitan. Minangka pakurmatan panggira risang pinanganten, para tamu kasuwun jumeneng. Ana titahing Gusti jalu tanapi wanita arsa mestuti edi endahing budaya Jawi kanthi nindakaken adicara panggih. Panggira risang pinanganten binarung ungeling gendeng lan jaran Sri Narendra. Minarya pambukane adicara panggih juru ante pisang sanggan sigra maksa ngabiyantara mrung sangipun bapa miwah ibu Kristi. Pisang sanggan minangka panebusan risang pinanganten putri. Pisang sanggan tegese sawega mandheg sanggan. Pisang pinanganten kakung sawega nampi pisangipun pisang pinanganten putri kanthi teges sarwa sarwi tanggal jawab suka pangayuman mrih karaharjane wanita. Sang juru ampil pisang sanggan wis ajeng-ajeng kaliyan bapa miwah ibu Kristi. Sarwa timbang wajah. Ibu, kula ngaturaken pisang sanggan minangka panebusan pisang pinanganten putri. Nun inggih sampun kula tampi kanthi bagus. Adicara panggihin risang pinanganten tumuli badhe kalajengaken. Paripurna ngaturaken pisang sanggan juru ampil pisang sanggan sigra wangsul ing sasana sakala. Sang juru semboga suka sasmita dumapaking adicara temu utawi panggih. Lumaksana risang pinanganten kakung miwah putri kang mangarsani lampah pisang pinanganten nenggih juru ampil sekar kembar mayang. Juru ampil sekar kembar mayang marep bekti sang ahli pisang pinanganten putri. Kembar mayang kakebyaken bahu kanan lan kiri risang pinanganten kanthi pangajap santosa raga dipupuh ing priya saha ilang saliring kresa kalis sambeta. Saniskarane mripeta kabical kaliyan kembar mayang ing caket mati. Saya caket anggenira lumaksana risang pinanganten sang saya caket samya akabut dina. Tempu ing panduli ambabaras geter ing telminala. Satemah datan saranta pisang pinanganten putri ambalang ganteng. Amung saceketing netra pisang pinanganten kakung bales ambalang ganteng. Gantal nun inggih suruh matemurosing ingkang minangka sarana ambuntel sarananing ganteng.
suruh pinangsulan ing lawe seta satemah ngemu pralampita suruh kumah lawan kirep datani binuli beda rupane yen gineget ninggal rasa sanajan sajuga mijil wanita satunggal mijil priya pisan pinanganten kalamun sampun gambuting tunggal temu ing raos pinangsulan ing rasa tresna ingkang suci pinski dadi jejeg pambalangira risang pinanganten putri tumuju ing jaja miwah jengku caket lumaksana sang risang pinanganten putri age-age ngabekti mring garwa kanthi sumembah tumuli amiji samparaning kang raka kang winastan rami padha rami wis marang toya padha tegese sampara Sri pinanganten putri mijiki samparaning kang raka kanthi sedya ngaturaken dharma bekti mring garwa ambrat sawarnaning sukrita satemah anggenira lumebet ing alam madya gesang begawan saged lurus manggih kamulyan Toya perwita kang minangka sarana pambasuping pada manunggal mring sekar tuan nun inggih mau rati miwah